Siroto konangan indra jetlan batik ning anoman ora wedi dadi arep dosa muka dadi gereng sampun dadi Mas. Sampun. Nggih, Putra Bimasena Pitering Gedruke niki jenenge angel banget aku kecelintut-celintut mau. Apa? Napa Mas asmane Mas? Asmane wis sembuh. Apa? Asmane wis diobati. Wis ra sesek neh saiki. Apa kuwi? Asma. Piye to? Heeh. Apa disingkatane mau SGG napa? Nggih. Oh, disingkat mawon soalnya kok nek nama panjangnya kula kecelintut-celintut. Celintut-celintut. Dasare ra krungu barang aku dibisiki. Nggih. Tasih cewek sesarengan Turangga Harga Kendil. Nggih, paring panglipur miyak sepening suasana wonten acaranipun puncak perayaan Saparan. Oh, Saparan. Dirilet, digabung kalian HUT RI yang ke-80. Leres Pak Bu? Nggih, merdeka. Mau disampun pembagian hadiah. Berarti kan teng mriki nggih wonten lomba ngono lho Mas. Lomba apa? Lomba mencari kesalahan orang lain. Lomba balap karung. Nggih. Milih sarunge wong. Monggo Mas diparingi napa? Hah? Iya. Tombol kangen iki Mas. Adewe. Apa? Tombone kangen suwe ra ketemu. Apa? Kok tombone adem. Aku ra wani cucul jaket. Aku iki rambutnya ngadeg ya. Dengan marah liramu bong ayo onyorino citrusik roneng hatiku zaman dien aku kata saiki aku itu kapan apa
Jancane iki mau salah sapa kok nganti sliramu makatake tresno ora nyono atiku kok ora ngerong yen saiki uripku banget nelongso ayo Yo banget bagus mengelingku bersiramu aja kita rasa putra putrimu Ronggo laris tanpa bisa ngambil konsisten asik ora dong elingan marang sliramu wong ayu apa? koyo rino terus ning atiku zaman biyen aku katon apa saiki ini aku iki katon apa kok nganti sliramu mekat ate tresno ora ana atiku ora ngerti yen saiki uripku banget nelongso Mas gak tresno sampun Mas. Sampun Mas Bogi.